Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Rubbama barasat, terkadang pertelo apa al-haqa iku pira-pira hakikat wa yauti haqaik iku al-ulumul irfaniyati pira-pira ilmu kang bangsa makrifat pertelane maksufatal anwari halih grahana pira-pira nure grahana ditutupi bima klan barang wasyiah kang nungkepi apa mah ha ing haqaik min dzulmati ru'yatil aghyari nyatane petenge ningali liyane Gusti Allah. Famajjadha mongko nglepeh ing haqaid apa adzanus samiina pira-pira kupinge wong kang padha krungu wa angkarat halan ingkar ing haqaid apa kulubum pira-pira atine samiun. Idza lam yu'zan ing dalem nalikane ora diparingi izin sapa lakasira fiya ing dalem haqaik bil izhari klan mertelaake. Qala Abul Abbas Al-Mursi gurune Imam Ibnu Athaillah niki qaddasallahu sirrah kalamuhu utaw kalamul ma'dzuni utai kalame wong kang den idini sapa lahu al iku yakhruju metu apa kalam wa alaihi lan iku tetep ing atase kalam kiswatun utawi kiswah niku nggih padha karo tutup selambu atau lawatun lan manis wa kalamu ghairil ma'dzun utai kalame liyane wong kang den idini sapa al iku yakhruju metu kalam maksufal anwari khalih grahana pira-pira nure ditutupi pira-pira nure hatta anar rajulaini sehingga sak temene wong lanang loro iku layatakal lama yakti guneman rajulen bil haqiqatil wahidati kan hakikat kang siji watubbalu mengko ditampa apa hakikah min ahadi masaking salah jene rajulen wa turaddu lan ditolak apa hakikah alal akhir al akhir ing atase kang wenehe ibaratuhum utai ibarate arifin atau muabbirin allati wa'abbiruna kang padha gawe takbir sapa arifin ing biya kelawan lati anil ulumi wal ma'arifi saking propro ilmu lan propro makrifat allati yajiduna kang padha nemu sapa arifin ing ulum ma'arif fi batinihim ing dalam batine arifin iku imma li faidani wujdin ana kalane krana lobere penemune ati lobere penemune ati aili faidani ma tegese krana lobere barang yajidunahu kang padha nemu sapa arifun ing ma fi qulubihim dalam propro atine arifun min zalika saking mengkono-mengkono nika wau nemu min zalika saking mengkono-mengkono ulum ma'arif fa qulubuhum mongko utawi pira-pira atine arifin iku duwe katon rupek ya fi dulubir anha saking kulub apa ma barang ya khulukang manggon apa ma fi dalam kulub kohron kelawan nyereng anhum saking arifin kal ina'i kaya wadah Allah iki kang rupek idza wudi'a ing dalem nalikane ditelehake fi ing dalem ina apa maun kasir banyu kang akeh fa inna mongko sak temene ma iku ya fi dulubir apa ma minhu sangka ina kohron kelawan nyereng auli kosti hidayati murid utawa krana nejo nuduhake murid wa ing kanat lan lamun ana apa qulubuhum pira-pira atine arifin ana iku muttasiatan jembar yumkinuhum mongko ngongangake ing arifin apa radduma balekake barang yastakiru kang tetep apa mafi ing dalam kulub fala yafildu
mongko ra lober minha saking kulub apa syai'un suwiji-wiji. Al awalu utai kang awal iku halus salikin wa ing kanat qulubuhum niku gawe lamun nggih sae lamun lan lamun ana apa qulubuhum satiatan jawabe fala yafid saged. Al awalu utai kang awal iku halus salikin tingkai boro-boro kang padha suluk ai min ahlil bidayah fahum mongko salikin iku ma'dzuruna boro-boro kang den uzuri fit ta'biri ing dalem nembungake liwujudil ghalabati krana wujuding lindih alaihim ing atase salikin. Wasane utahe kang kaping pindho iku halu arbabil muknati tingkae pira-pira wong kang andune mapane ya mapane makrifat muknah niku wis mapane makrifat ngene lah. Wal muhaqqiqin lan pira-pira kang padha nyatakake min ahli nihayati kang tetep saking ahline pungkasan. Wayal zamuhu mongko tetep ing salikin arbabil muknah niku apa zalika mengkono-mengkono takbir lima krana barang fihi ing dalem kang tetep ing dalem dalik fihi kang tetep ing dalem dalik minal irsyadi nyatane nuduhake wal hidayati lan tegese nuduhake. Wa in abbara mongko lamun nembungake sapa as-salik la an ghalabati wujdin ora saking lindhihe penemune ati kana mengkono iku fidzalika tetep ing dalam mengkono-kono abbara takbir apa naun werna minad dakwah saking aku wa in abbara lamun nembungake sapa al mutamakin wong kang mapan makrifate min ghairi qasdi hidayati muridin saking tanpa nejo nuduhake murid kana mengkono iku fidzalika takbir apa ifsaun nglahirake apa ifsa usirin nglahirake sir lam yu'zan kang ora den paringi izin sapa lahum mutamakin fi dalam isyaim fi dalam isya wa aidan lan halim alif halu mongko tingkae mutamakin iku yaktadina trape hal wujudas sumti ing wujude meneng wa adaman nutki lan ora anane ngucap li annahum mutamakin fi hadratil haqqi ta'ala ing dalam kaharibaane Gusti Allah kang mau hak ta'ala halimul nur hak iku ya talaka nampa sapa mutamakin maing barang yari tukang temeka apa ma alasam ikol bi ngatasi pirungune atine mutamakin min ajaibil ulumi nyatane pira-pira kegawaane pira-pira ilmu wa gharaibil fuhumilan pira-pira aneh pira-pira faham wal ibaratu ta pira-pira ibarat allati kang yu'abbiru kang gawe takbir biaklan ibarat sapa alu hadi thariqah ahli iki thariqah anil ulum wal ma'arif iku kutun minangka pakanan pokok li ailatil mustamiina kedue sanak batire sanak batir ya pira-pira wong kang ngrungokake niku idhofah bayaniyah al idhofatu ta idhofah kulil bayan ai hiya tegese utawi ibarat min haitsu maknaha saking sekirane maknane ibarat iku kutul arwahi kekuatane pira-pira ruh al ailati kang dadi kaya batih rakyat wa hum utai ailah iku al mustamiuna pira-pira kang amprih ngrungokake al muhtajuna kang pira-pira hajat ilama maring barang yulka kang ditibakake apa ma ilahi maring mustamiun minal mawaidhi nyatane pira-pira mauidhah wal hikamilan pira-pira hikmah kama anal atimata kaya sak temne pira-pira pakanan al khissiyati kang bangsa pertelo kang bangsa ndriya iku kutun dadi kekuatan li abdanil muhtajina kedue pira-pira badane wong kang padha hajat ilaiha maring atimah walaisa lan ora ana iku laka tetep kedue sira apa ilama angin barang anta kang utahi sira lahu maring maiku akilun wong kang mangan kama anal aqwata tekse kowe sak temene pira-pira pakanan pokok al khisyata kang bangsa ketinggalan iku mukhtalifatun beda-beda fala yasluhu mengko ora patut lil wahid kedhe wong kedhe perkara kang siji minha saking akwat apa ma barang yasluh kang patut apa mal akhiri kedhe wong kang menehi likhtilafil tobaihim krana beda-bedane pira-pira wateke napa menika jenengane krana beda-bedane pira-pira wateke mustamiun wa amzijatihim lan tegese pira-pira wateke mustamiun kadzalika hali kaya mengkono-mengkono akwat al khisyah
al aqwatu utawi pira-pira makanan pokok al mu'nawiyatu kang basa maknawi allati tafhamu kang allati tufhamu kang difaham apa aqwat minal ibarat ya iku mukhtalifatun khabari nika wau napa menika jenenge al aqwat iku mukhtalifatun beda-beda fala yasluhu lil wahid minha saking aqwat apa ma barang yasluhu kang patut apa malil akhar likhtilafi madzhabim krana beda-bedane pira-pira madhabe mustamiun madzhabim pira-pira madhabe mustamiun wa tabayuni maqtalibim lan beda-bedane pira-pira pemuriye mustamiun waqtul qaum ke teman-teman ditibake opal ibaratu ala jamaat ing atase jamaah fa yafahamu mongko paham sapa kul wahid minasaking jamaah ma ing barang la yafamu kang ora paham ing masopal akhir kang menawi waqat yafamu lan terkadang paham sapa ba'du mustanghi jamaah kena mustamiun kena minal kalam alladhi yasma'u kang rungu sapa ba'duhum ing kalam maknan ing makna layak sidu kang ora nejo ing makna sapa al mutakallim wa ya ta'assaru lan tampa labet apa batine ba'duhum bidzalika kan kono makna ta'asuran kelan tampa labet ajiban kang gumunake wa rubbama fuimalan terkadang tifaan minus saking kalam apa diduma sewali barang koso tau kang nejo ing ma sapa al mutakallim bi kelawan kalam faqat sami amangka teman-teman krungu sapa ba'du setengah mustamiun qailan ing wong kang ngucape ya kulo kang ngucap sapa qail idil ishruna min sya'ban walad fawasil syurba lailika bin nahari wala tashrab bi akdakhin sighari fa innal waqta dhaqa anis sighari idil isruna indal nalikane utahe 30 min sya'ban saiki wulan sya'ban iku walat mungkur apa isrun fawasil mongko nepunga sira syurba lailika ing ngombene awan bengi ira binahri kelan awan wala tashrab lan aja ngombe sira bi akdakhin lan pira-pira wadah sigarin kang pira-pira kecil fa innal waqta karena satemene wektu iku ndaka rupek apa waktu anis sigari saking pira-pira wadah kang kecil fa kharaja mongko metu sapa ba'duhum ha iman hale wong kang bingung ala waji ngatasé wajahe ba'duhum hatta atas sing nekani ba'dhum maka ta ing Mekah walam yazalan ora kisir-kisir ba'dhum iku mujawiron wong kang nanggani biyane dalam Mekah tekse manggon hatta mata sehingga mati sapa ba'duhum hatta mata sehingga mati sapa ba'duhum bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim rubbama barazatil haqaiq maksufatal anwar idza lam yu'dzan laka fiha bil idhar terkadang hakikat yaitu ilmu-ilmu yang sifatnya itu mengarah kepada makrifat pada Allah niku tampak di permukaan tetapi tidak begitu jelas karena cahayanya tertutup oleh kegelapan hati yang bentuknya itu kegelapan itu karena pengaruh dari duniawiyah ini niku menawi kamu tidak diberi izin oleh Allah untuk menampakkan hakikat wingi kan dipun ngendikake terus ibarat yang kita ungkapkan itu adalah keluar dari kiswah hati kita kiswatul qalbi allati minhu baroza kata-kata yang kita lontarkan itu munculnya dari kiswah yang ada di dalam hati semacam kemasan semacam tempat selambu yang untuk membalut kalam itu di dalam hati. Jika balutannya itu berupa cahaya, maka kalam itu akan bisa diterima dengan jelas dan
ya lazat juga akan bisa masuk di dalam hati. Tetapi jika dibalut dengan kegelapan duniawi selain Allah dalam hati, ada maksud-maksud lain misalnya, ini mungkin tampak keluar nggih ketok napa menika kelabu, ketok semu, ketok ora pati meyakinkan ngatane. Nah, tapi terkadang hakikat atau ilmul ma'arif, ilmu-ilmu yang berkaitan dengan ma'rifat niku tampak ke permukaan tapi terhalang maksufatan, terhalang oleh nopo nggih, terhalang cahayanya oleh kegelapan. Sing kegelapan kalau rupane kecenderungane atine wong sing ngucapake ning ngene masalah duniawiyah. Nah niki bisa sampean pakai pribadi mawon bila akan menilai, tapi ya saya kira ndak perlu untuk menilai orang lain. Terus menungso niku kadang-kadang ngomong soal hikmah, soal hakikat, fasih omongnya, fasih balik pun pokoknya memenuhi persyaratan logika. Tetapi rahasia yang ada di balik pembicaraan niku mboten ketok, cahaya tidak ada, dirasakan juga ndak manis, hilang rasa napa menika kemantapane. Sebab orang itu ketika menyampaikan belum diberi izin oleh Allah. Orang itu menawi kita sampun masuk dalam dunia ini, segala sesuatu itu harus ada dengan petunjuk Allah. Jika dipaksakan tidak karena petunjuk Allah, maka akan didengar oleh orang, sungguh pun sampean fasih-fasihkan, tapi kesan di dalam hati niku berbeda. Wah, ini kan angel to niteni ngeten iki. Nggih. Kula niku jane arep takon kalih sampean. Sampeyan nek nampa omong kula niku kesane ten ati sampean niku, tapi kula mboten sedo takon, mboten ajeng takon. Mangke sampean nek muni wah angel dipaham ya, bingung ya. Wah niku nuduhake nek ati kula peteng. Mula niku untuk rahasia kita saja. Jadi kalau kita diberi nasihat oleh orang, di dalam hati rasanya sejuk, enak kita dengar, mudah kita pahami dan membekas. Niku nuduhke nek wong sing ngendikan niku wis ana izin saka Gusti Allah. Tapi niku urusan hakikat, ora urusan dunia lho nggih, urusan hakikat, urusan makrifat. Kenapa kok maksufatal anwar kok ora cetha, merko kenang grahana. Cahaya sing metu saka kata-kata iki kenang grahana, artine ora cetha, ketutupan. Sing nutupi iku mergo yang menyampaikan itu hatinya masih diselimuti oleh hubud dunia. Nah niku sing paling angel sampean golek sing pun temenanan niku wis. Yes, sing penting ngrungokke mawon. Dan kita itu disarankan kalau ngomong kepada orang itu harus kita sesuaikan kalian kemampuan berpikirnya orang yang kita beritahu. Disesuaikan dengan kemampuan tiang sing lagi sampean ngendikani. Misalnya ngendikane iku lagi tingkat bawah, ya aja dikei pengendikan sing muluk aja. Upame sampean kok maringi pengendikan niku lagi tingkat ndek-ndekan, lagi entes wae suluk, ngomongnya sing ndaki-ndaki ngoten niku. Sing ngomongi ndaki-ndaki niku sing ora paham niku ora murite ora, tapi sing ora paham sampeane ora paham. Gurune sing ora ngerti. Lah wong ngerti murite kaya ngono kok ndek ngomong kok ndaki-ndaki ya bengong nggih to. Wah, wae iki piye iki. Akhirnya bingung niku mangken. Nah, terus upayakan kita kalau kita menyampaikan sesuatu yang berkaitan dengan haqaiq, bersihkan hati kita, lepaskan pengaruh-pengaruh duniawiyah dari hati kita. Betul-betul kita ingin menyampaikan
pesan-pesan rahasia Allah, tentu niki nanti di bawah ini akan ada aturannya. Nah, dan sampaikan kepada napa menika bahasa materi yang saya sampaikan sesuaikan dengan kemampuan mustamiin yang mendengarkan. Kados Kanjeng Nabi ngendika khatibun nasi biqadri ma yafhamun, omongano menungso iku menurut perkiraan fahame dhek. Nek kira-kira dhek fahame ora sampai tekan semono ya kurangi ngomongmu, utawa bahasane ora nganggo bahasa-bahasa sing sampean kiyak-kiyuk bingung gen kaya wong intelek niku mboten usah. Nah, niku ora paham niku tiange. Nah, pun. Lajeng niku wingi nika dipun ngendikaaken nek kalam niku metu saking kiswatul qalbi. Ten mriki dipun wangsuli malih dawuhipun Abul Abbas Al-Mursi qaddasallahu sirrah. Kalamul ma'dzun lahu yakhruju wa alaihi kiswatun wa talawatun. Ungkapan orang yang sudah diizini untuk menyampaikan. Ini kalau kita masuki dunia batin, dunia ma'rifah. Niku tanda itu kalamnya orang yang sudah diizini memberikan napa menika nasihat, pitutur datang orang lain, niku keluar kalam itu dengan memakai pakaian sinarnya kata-kata itu, karena yang disampaikan adalah hakikatnya dan sinarnya hatimu dan dirasakan sangat manis. Nggih enak. Niku menunjukkan kalau sudah sampean diizini menyampaikan. Nah, niki sing dimaksud niku kata-kata sing hakikat lho, mboten sing biasa-biasa niku lho. Mboten sing trimo ngandani kowe iki mbok aja ngene. Niku lebih jelimet daripada itu, karena ini berbicara soal hakikat nggih. Soal asrarullah, rahasia-rahasia Tuhan. Nah, kalame ghairul ma'dzun sing urung diizini ngomong niku terbalut oleh penghalang. Balang yaitu kegelapan yang munculnya itu dari hubbud dunya niku wae. Mila nek ndelok sapa ngene iki nggih sampean nek ngomong aja angger ngomong. Aja angger ngomong, wis pokoke angger jeplak aja. Sebab sampean mesti harus hitung-hitung awalnya aku ki wis diizini ngomong apa durung. Wis diizini paring nasihat apa durung. Dalam hal-hal yang bersifatnya hakikat. Nek durung nggih diam dulu. Mangke sampean tiwas ngomong, ya ngomong sampean ndak jelas, bahkan bisa membuat salah paham. Nggih. Sampean mesti kaya kula rada bingung sithik-sithik nggih, tapi seperti ini. Ibaratuhum imma li faidani wujdi imma li faidani wujdin aw li qasdi hidayati muridin. Ibaratnya orang-orang makrifat, orang-orang yang menyampaikan napa niku ungkapan-ungkapan hakikat yang mereka ibaratkan niku ada kalanya karena lobernya ilmu yang wonten ing manah, lobernya ilmu yang berada di dalam hati, karena hati ini belum siap menerima seluruh ilmu itu, sehingga lober dengan sendirinya dia keluar, rahasia-rahasia itu keluar tanpa ia sadari. Niku mboten masalah nek ngeten iki. Niku ya mirip dengan orang yang sedang jazab. Hati niki ibarat nih kados denten wadah. Ana sing rupek wadah niku kan ana sing cilik, ana sing gedhe. Nek disoki banyu, banyune kakean mesti lober. Orang yang mengibaratkan, orang yang mengungkapkan keadaan hal-hal yang berkaitan dengan hakikat itu kadang-kadangnya tidak sengaja. Dia tidak sengaja
kalau dia mengungkapkan seperti itu karena lobernya ati sing ora bisa muat ilmu niku metu dengan dirinya sendiri, dengan sendirinya. Enten sing model ngaten. Enten sing ibarat yang disampaikan itu karena sengaja untuk memberikan petunjuk kepada orang lain. Jadi tidak ada maksud apa-apa dan itu betul-betul disengaja. Ini biasanya orang yang atine wis longgar, wis ombo. Dia bisa mengendalikan kapan dia bicara, kapan tidak bicara. Apa yang harus dibicarakan, iki apik apa ora dientokno, iki dientokno apa ora. Ngaten niku sampun paham. Nah, ada kalanya orang seperti ini. Jadi di dalam memberikan petunjuk itu memang benar-benar dari kesadaran aku arep nuduhke kowe. Dan sekaligus dia juga tahu apa yang harus saya sampaikan kepada kamu. Nah, ngaten niku enten. Bagi orang yang hatinya niku longgar. Enten arifin tingkat rendah kalian arifin sing kelas dhuwur. Arifin kelas rendah niku biasanya ngomong rela ngomong. Tapi tidak bisa disalahkan karena di luar daripada pengendalianipun. Mergo atine niku ijik sempit, ilmune wis akeh, nuli ngomong. Ana sing piyambakipun niku ngomong memang sengaja apa yang diomongkan. Aku kepengin ndekeki pituduh kae, kepengin ndekeki weruh maring wong kae. Diomongkan. Dia bisa mengendalikan apa sing kudu disampaikno lan apa sing ora kudu ora disampaikno. Niki sampeyan ndelok guru-guru sepuh biyen werni-werni. Saiki mun angel sampeyan golek ngeten iki. Kadang-kadang ditamoni kendel mawon. Kita ndak tanya, kita ndak apa-apa, dia ngomong tapi persis dengan apa yang sedang ada di dalam hati kita. Weh, ngene apike wong niku ya kudu sabar, kudu ngene. Sama nurung kondo. Ya. Kowe dicoba karo pangeran, misale coba apa wae ora dicethake. Ya iku kersane pangeran kowe gen nyedak maring Gusti Allah selama iki kowe lali. Padahal wong sing diomongi ngono kuwi dicoba utange akeh, ngoten wis saged ugi. Nah, jadi dia tahu apa yang harus bisa mengendalikan seperti itu. Lah dua hal ini. Lah yang pertama itu adalah halus salikin, orang sing min ahlil bidayah. Orang yang baru saja dia mendapatkan petunjuk dari Allah. Jadi kelasnya masih dalam kelas pemula tapi sing ahbon ahlil bidayah. Dalam permulaan dia sudah napa menika jenenge tahu tapi karena atine niku masih rupek sehingga dia bicaranya tidak terkendali. Niki ndak apa-apa bahwa ma'dzurun diuduri karena memang dia terpaksa harus mengatakan begitu. Yang kedua artinya wong sing mengibaratkan sesuatu niku karena pengen nuduhke wong liya niku jenengane arbabil muknah wal muhaqqiqin min ahli nihayah. Mulane ana enten wong ngomong soal hakikat ora krana faidhanil wujdi lan ora krana hidayah niku berarti ngomongnya wis ora terkendali. Sampeyan ditanya ana wong ngomong soal hakikat, soal makrifat, rahasia-rahasia Allah. Wong iki bener-bener atine kebak keloberan apa ora. Nek ora dhek kok ngomong ngono berarti ngaku-ngaku dhek gen diarani wali. Pak kula ndak paham matur ngeten iki. Dados enten tiyang ngomong itu gerake refleks. Tanpa dia sadari ngomong ngeten kali sampean. Karena memang hatinya penuh. Ndak muat untuk menerima haqaiq itu sehingga dia kadang-kadang ngomongin keceplosan asrarullah dikandak-kandakno. Itu di ngapura karena memang dia sedang tidak sadar, tidak dalam kesadaran. Atine ilmune niku lagi lober. Tapi nek dhek ngomong ngono, ora dalam keadaan atine lober kok ngomong ngono iku berarti ngaku-ngaku ben diarani wali. Atau yang kedua, dia itu ahlul muknah, ahlul nihayah. Ngomongi kok ora niate nuduhke ning ngene menungso, aweh pituduh ning ngene menungso. Misale niku jenengane dhek buka-buka sire Gusti
Allah. Rahasia Allah dibuka. Kamu itu sudah tahu, sudah bisa mengendalikan hatimu. Ngomong kena apa kok tujuanmu ora kanggo nuduhake menungso. Kanggo apa ngomongmu? Apa mung kanggo pamer nek kowe pinter? Nah, niku orang itu namanya membuka rahasia-rahasia Tuhan. Mula orang-orang seperti itu benar-benar sudah waskita banget. Nah, wal ibarat nggih. Kutun li'ailatil mustamin. Ibarat yang kita sampaikan itu makanan pokok. Makanan pokok batinnya orang yang mendengar. Makanan pokok batinnya wong sing mendengar. Jadi orang-orang yang haus dengan ilmu, orang-orang yang sedang kepingin masuk ke dalam dunia hakikah, dunia makrifat itu haus dengan ilmu. Ibarat yang diungkapkan oleh guru itu adalah makanan pokok bagi dia. Mulane makanan pokok itu kadang-kadang ana sing wetenge niku kuat, ana sing ora kuat. Kan begitu. Terus logikanya kados mekaten niku. Tidak semua apa yang dimakan itu bisa dirasakan dan memanfaati badan. Karena penyakit diri kita itu kebanyakan dari makanan. Kalau sampai salah mengkonsumsi makanan, sampai salah mendengarkan mauidhah, mendengarkan ibarat, salah paham, gagal paham, niku bisa menjadi penyakit hati kata sini. Mula niki walai salaka ilama antalahu akil. Bagi kamu nggih namung sing sampean makan tok. Yang begini banyaknya. Saya ngomong niku yang menerima berbeda-beda. Jenengan mesti berbeda-beda. Ana sing paham awit ngarep, ana sing pahami sithik tok. Ana sing ya paham iki ora cocok. Dadi makaten niku lah keadaanipun. Ibarat niku konsumsi lahir. Zaman disuguhi bancaan ngoten niku kan ndak kok pangan kabeh kan mboten. Sampeyan mesti milih-milih nggih. Ana sing ora enak, wah ana sing iki sego buryani iki ora pati cocok aku. Cocokku sego niku sing uduk niku apa ngeten niku apa yang disampaikan. Mula guru yang waskita niku memang sulit sekali kalau tidak waskita benar untuk memberikan wejangan nasihat kepada murid-muridnya. Mula zaman biyen sing diarani mursyid mesti orang pilihan, orang yang sudah tahu ya napa niku kejiwaan para murid-muridnya itu. Wis kowe wayahe munggah, kowe urung kowe ning kene bae. Wis kowe apike ngene bae. Terus biyen niku ceritane mbah-mbah biyen mondok ning ngene guru sepuh. Ora dikon ngaji tapi malah kon duduk. Wit niku aja sampe oyote do tugel. Bar niku wis sambruk iso wis kono bali. Ya, itu artinya guru ngerti bahwa murid yang saya suruh itu bisa mengambil falsafahnya apa yang saya sampaikan. Enten sing namung dugi mriko kowe ora rasa ngaji, aku diwangi wae kok numbah-umbah kon nguras sekolah, kon nguras WC. Bar rong sasi wis bali mulang ning omah, wis bali istiqomah ning omah. Entah apa kemudian di rumah hatinya dibukakan oleh Allah. Oh itu kan ndak ngerti kita yang seperti itu. Jarang sekali. Kal kibritil ahmar dibahasakan. Guru yang seperti itu seperti belirang merah. Sudah sulit sekarang kita cari. Tapi ya itu kan hal rahasia. Siapa tahu masih ada satu dua. Ya. Tapi insya Allah hanya saja kita ndak ngerti. Karena wali Allah itu masih tetap ada, masih tetap utuh, ndak boleh kurang wali. Sebab sebagai penguat dunia ini. Cuman kita itu sulit melihatnya. Ya sulit melihatnya karena hati kita itu burem. Hati kita itu apa ireng. Itu masalah ingatan. Dados niku. Sebagaimana makanan lahir pun juga begitu. Ndak semua orang cocok. Sampean wong semenake ndak seneng duren kabeh. Mesti enten sing nyirik duren niku. Senajan kula seneng.
enten sing mboten seneng sak keluarga niku lho enten sing beda. Itu masakan niku nggen kula niku wong pirang-pirang anak-anak kula niku masak dhewe-dhewe. Dadi dipasake sing padha niku aku kepengin ngene gawe dhewe sing ditambah iki. Kepengin ngene sing iki kepengin ngene. Dua dimasak terus anane niku. Golek cocoke dhewe-dhewe. Ngaten niku sami-sami. Apa konsumsi maknawiyah niku juga seperti itu. Konsumsi hati niku juga seperti itu, berbeda-beda. Maka guru yang waskito dia akan bisa tahu seperti apa atau harus bagaimana saya memperlakukan murid saya niki. Kok ngerti ana cah wedok, Yai kula nyuwun dongane malah kowe kepengin rabi yo. Sing kula paling cocok biasanya niku kula nebak kowe mesti pengen rabi. Nah kayak itu dongane kula nggih mboten donga padha. Iki potongane rada keset iki wong iki. Nah tak gawe donga sing wangel nek keset. Nah ngoten niku kan cuman masalah yang sederhana. Tapi ini kalau sudah masalah yang sangat rahasia, urusane karo hakikat makrifat sudah beda lagi. Ana sing ora diundak-undake. Ana wong niku pelajaran niku mboten diundak-undake. Ana sing begitu teko wong langsung del. Tapi engko sing ora diundak-undakke iki malah sing dadi kiai ning omah. Ngoten mak del malah ora dadi apa-apa ngoten niku. Subhanallah ndak ngerti rahasiane orang-orang yang waskito seperti ini. Nah, pun. Iki kadang-kadang niki saya ambil kesimpulannya mawon. Kadang-kadang pendengar itu tidak sesuai dengan apa yang disampaikan oleh mutakalim. Karena salah paham. Kalau ngomong kadang-kadang beda tampane saged ugi. Bisa juga sih paham seluruhnya. Bisa juga tidak paham malah sebaliknya. Niki ada sebuah syair yang aneh. Ada tiang nih sudah membaca 12 ilmu. Kemudian piyambakipun badhe mlebet masuk di madrasah. Di tengah jalan mendengar ada orang bersyair, idzal isruna min sya'bana wallat fawasil surbalailika bin nahari wala tashrab bi aqdahin sigari fa innal waqta dhaqa anis sigari. Niki kula memahami syair niki beda. Kula nek memahami syair niki nek bulan Saban tanggal 20 iki wis entek, berarti kan gak ada selikur, rolikur, tolikur, berarti meh nyedak-nyedaki poso. Nek poso kowe kok ora entuk kena mangan. Mulakno saiki ki manganmu akeh-akeh no awan bengi mangan terus mumpung durung poso. Ngombene yo anu cangkire sing gedhe. Saiki ora usum cangkir cilik wong sedelok kas wis ora bakalan iso mangan kaya ngene iki. Nek kula memahami ngaten. Tapi niki wau tiyang niki wau mahamene mboten ngaten. Syair niki nuduhake nek kowe wis arep mati, cepet-cepet kowe ngamal sing akeh. Akhire tiyange bingung ning Mekah ten ruko sembayang terus sampai sak matine niku rasane. Lah nek cara kula sampean nggih mesti cocok pemahaman kula nggih rasane mesti cocok. Iku wis tanggal pira? Tanggal 20. Nggih ngoten niku, ngoten. Dados itu bisa untuk perhatian kita, bisa untuk napa-menapa hati-hati kita, terutama kalau menyampaikan sesuatu niku harus ada dua motivasi. Kudu hidayah. Nek sampean niku mboten kudu ilmu hakikat mawon. Di dalam hati kudu ada niatan aku ngomong ini untuk memberi petunjuk kepada panjenengan kabeh. Jangan ada pikiran-pikiran lain, jangan ada dicampuri dengan kata-kata yang tidak enak didengar. Seperti yes ngomong soal amplop ya guyono lah, saya nggak setuju soal itu. Sebab itu akan membuyarkan nawa itu. Jadi orang bicara tujuannya harus menunjukkan petunjuk kepada orang lain. Iya kadang-kadang awake dhewe nek jengkel iki kok gugu ya karepmu ora ya karepmu. Jangan gitu. Mboten. Tetap kita dalam pikiran. Mudah-mudahan omong saya itu manfaat. Nah, seperti itu. Nah, terus jangan lupa kalau ngomong sesuaikan dengan daya tangkapnya mustami'in.
nek kelase lagi kelas sing piye ya aja diomongi sing mulu. Saat-saatnya kita ikhtiar ya kita ikhtiar. Ini ada satu cerminan seolah-olah memang antara hakikat dan syariat itu ono bedane. Satu saat harus dibedakan. Tidak semuanya harus dihukumi dengan hukum syariat. Misalnya sampean di keplak kalih tiang, disakiti kalau kalih tiang. Nek syariate ya sapa wong nglakoni ya diwales sesuai dengan perlakuan dia, nggih to? Niku nek syariat apa-apa sampean bales. Tapi nek hakikatan sapa wong sing gelem ngapura, gelem ngalah, dikai ganjaran karo Gusti Allah niku sing tasawuf, niku ngaten. Sampean kira-kira ya nek iso nggunakake syariat. Sampeyan biasanya wah iku mumpung aku iso nggunakake syariat wae tak bales tempiling. Gandeng aku ora mampu, wis saiki wa in afa tak ngapura wae lah wis misale katanya tadi. Nah niku sampean bisa mapan ke dhewe-dhewe. Terus antara tasawuf dan syariat itu kadang-kadang kita menggunakannya itu beda-beda. Karek sampean kepengin nggunakake nganggo tasawuf, ngapuranen wong kuwi utawa nggunakake nganggo sing napa syariat, balesen wong kuwi mboten masalah. Imam Syafi'i sendiri pernah berkata, sapa wong sing dikemakeni kok ora kemaki padha karo unta kuwi. Imam Syafi'i juga pernah berkata seperti itu. Tapi dalam satu hal tasawuf juga sangat bagus lah. Niku biasanya manggone niku menurut tingkatane piyambak. Pun sekedar ngerti mawon. Setidak-tidaknya ilmu hikam iki bisa untuk mengendalikan diri kita setidaknya. Al-Fatihah.